sampai kowe ra iso ngrusi to. Wo. Tak lem alteko cangkemmu. Walah. Boro-boro arepe ngelem aku dadak golek bola kok Wito. Lah Wito ki karo aku ki ket jaman kala bendu urung nganakne. Wito kuwi wis kanca karo aku ki, Kang. Kanca plek. Ya kanca plek ketek. Penggane wis ngalor ngidul ngetan ngulon. Kuwi ki dolan bareng petukan ngono kuwi wis plek pokoke. Sampeyan ku arepe boro-boro ngelem. Ya sampeyan lem ora apa-apa, sing penting kuwi lho. Tikete sok ben kuwi aku ijolono tiket kuwi ya, Kang. Tikete ning JBRX kuwi lho. Arepe tinju kuwi aku gratis ana sak rombongan. Enggak apa-apa sampeyan arepe ngelem-ngelem aku enggak apa-apa. Ngono lho. Arep dilem cangkeme dialteko ki enggak apa-apa. Ning tiket ning JBRX kuwi wong aku ki sampean gratisi sak rombongan ngono. Ben ngerti ngono. Sayuk rukun amor kancane. Lah kuwi ki men Petuk Kartosuro kuwi pancene sing duwe WAB ning Blitar, Kang kuwi. Kuwi tenanan kuwi Kartosuro. Barongan Kartosuro men Petuk karo Bayek Kobra kuwi Bayek Kobra mek Kediri, Kang kuwi. Bayek Kobra kuwi. Bayek kuwi. Bayek iki karo aku ya kanca plek ketek penggane ngetan ngulon ngalor ngidul. Sampeyan ki kok ya arepe ngelem aku wis kuwi mengke Kang ijolono tiket ah. Ora apa-apa aku. Arep mbok lem ritek ora apa-apa. Ben mingkem lek delok tinjune Wito sok ben. Delok rombongan nyeni tinju ben mingkem aku. Wis tak mingkem karo sedakep ngene Kang. Wes sing penting dijoli tiket kuwi mung lek aku arep dilem, enggak apa-apa. Yo.